Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan selamat siang. Iki lur, tak ceritani. Wilayah Jawa Timur Ludoyo Blitar. Iki lek ning daerah kene Tebang Tebu saunting ngene iki. Saunting ngono kuwi 3.000. Lek daerah mahmu pira lur? Ngene iki yo enek sing sembretan, enek sing ora sarup campur es disyukuri lah ya ini untuk selawe lur sampai isuk sampai iki meh jam 11-an kaya ini ras setengah 11 sih kayak baturku ya wong wedok-wedok tuwek-tuwek ya piye lek daerah nggonmu lur pira kono Muntingan